Hai, apa kabar? Kembali lagi bersama aku Kun Sainem Ratu Icliknya dari Jawa Timur, Blitar ya. Gini bolo, Sainem itu curhat jadi oleh ya orang mek terus ngiceli tentang pelinga ngondol-ondol. Ya iki tentang nek cowok nggak kentu iku bahayane iso jadi prostat ya. Oh no. Nah ini bolo. Kendo iku memang iclik iku memang dibutuhkan setiap orang sing normal iku diwajibkan iclik, kalau nggak ngiclik itu malah nggak sehat jadi penyakit aneh-aneh ya, jadi penyakit aneh-aneh. Jadi gini, Sainem iku semoga kedepannya nggak nemui wong lanang sing dancuk double odon double jaran ya, amin amin. Kecewa ya lek ditakoki kowe kecewa kowe getun ya, aku getun. Aku kedepannya moga-moga dijauhkan teko wong lanang sing dancuk jaran. Moga-moga wong sing ora tulus, wong sing modus-modus ngono kuwi didohne kok uripku. Capek kali hidupku ini Tuhan, capek kali ya. Kesel nemoni wong dancukan jaran. Penaan mikirno iclik kae, mikirne iclik, mikirne wong sing gak penting-penting sok-sokan koyo sok wong bener, koyo wong sok tegas, gak suka Sainem ya. Buang waktu, ngerti buang waktu ora? Hanya membuang waktu, mencapek-capek pikiran saja. Lek ora duwe niatan serius iku ora usah gitu loh. Ora usah nyedeki wong wedok, ora usah ritek gitu. Loconen dhewe, celehmu gadelmu ki diloco dhewe, apa mau uyek dhewe ngono. Kerja iki citake arep modern nang kono ya ora apa-apa. Tapi sing tak getuni iki nyapa kok dadak nyedeki aku. Kan mbok nyancuk, iku jenenge mbok nyancuk ora ndek utek. Wong ora ndek utek ya. Yo suatu saat untuk balesane, dibalesane apa dipermainkan wong genti wis salah. Ditena omonganku. Di saat kowe serius karo wong kuwi enggak bakalan serius karo kowe. Wis salah. Wis bakal keloro-loro kowe. Wis nyacat nyidrani Sainem podo kowe ngongreh-ngongreh demi turu. Gugah iblis turu ya. Mbokku iblis iku bakal ngerawuk kowe genti gitu. Ya ora percaya ya cakno sok ben butek pasti terjadi. Apa cangkemku nek wis mangap ngene iki mesti terjadi wis salah. Cakno sok ben iling-ilingen cangkem. Sainem ki lara ati. Kok iso ya lara ati ya? Rumah saku kok iso lara ati nem yo iso lah. Mau pikir kentu tok ngono ya. Ya Sainem iki yo kentu yo. Iki edukasine apa to? Edukasine iki kentu bolo iclik. Kelaminmu lek ra mung iclik iku akan dadi penyakit rena-rena. Penyakit rena-rena ki iso macam-macam, iso dadi lek wong lanang iso prostat, iso lek wong iso stres, mambuke akeh darah putih, iku iso dadi temperamental. Jadi uang ki jadi temperamental, gampang marah, gampang nesu, emosian. Uang nyawang uang bahagia gak seneng, uang nyawang uang ngene iku nesu, serba sirik kayak gitu. Terus biasanya ki jadi oke lah faktore iku iso dadi ketombean, ubane oke. Terus uripmu ki ora bahagia, ora tenang. Oke lah, oke faktore lek kurang iclik ya. Malah jadi penyakit dalam, jadi penyakit rena-rena lek wong kurang iclik iki. Gitu bolo ya. Jadi iclik iku olahraga senam jantung ya. Senam jantung sing paling menyehatkan. Jadi organ dalamnya ADW iki menungso itu kudu gerak. Kayak detaan jantung itu harus berdetak. Makanya nek kowe uripmu landai-landai slow sing enggak ada apa-apa, ini sekali kowe untuk masalah kaget langsung bongkong. Itu biasanya wong seperti itu. Makanya menguji adrenalin kita harus ketemu wong sing jahat-jahat gimana, sing wong manipulatif, wong jahat, wong cangkeme bosok perayu ya. Cangkeme wong perayu penikmat dosa ngono ki kan cangkeme iku kan memang nganu lunyu ya. Cangkeme iku memang pinter gitu. Iku ora nek bedane dhek karo cangkeme iblis ora nek bedane. Mungkin ya kakang adi ya. Orang ya adewe kudu ketemu karo wong koyo ngono ki, koyo Sainem
diblenjani karo cowok ya, cowok sing paling gateli ngono kuwi. Iku menguji adrenalin dan jantung kita. Iku membuat kita iku sehat, tapi gini bolo. Ojo mikir berlebihan. Maksudnya ojo dipikir nemen. Lek hal sing nggarai awakmu susah, sing nggarai nggak happy, iku ojo dipikir nemen-nemen. Santai, lupakan saja. Ibaratnya koyo uang larani, uang itu gak ono kepentingannya, orang nyugih nih awakmu, orang membahagiakan awakmu, cepet dilupakan. Walaupun sulit cepet dilupakan, ojo dipikir terus ngendeng. Uang orang gak penting, itu gak usah dipikir ngendeng. Apane tanggomu koyo ngelok nih ngerasani, ojo dipikir. Iku sing garai uang kita iku akal sehat ya awake dhewe iki gak sehat. Garai awake dhewe gendeng iku yo sing ngono-ngono kuwi. Makanya saya bodoh amat. Saya bodoh amat. Saya mengikuti alure saya dewi. Ser kentu, ser iclik, ser shopping, ser mangan, ser turu. Gitu. Jadi aja gini, uang sih nggak penting itu aja dipikir teman-teman. Nek saya kan mikir teman-teman nggak mau. Tapi lek saya bukan maca edan bisa. Tracking uang dengan mental ya, maca edan, kuat-kuatan aja. Kuat sopo? Kuat-kuatan kuat sopo bilang ya lembek terima arep macak gendeng saya lu gendeng ngerti para wes sun ya cah wis ngrungokne ceritaku